Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi taslima bi qadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Para alim ulama, para kiai, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus para tamu undangan, sahibul hajat, keluarga ageng, roti, tom-tom, kuwiran ingkang kula hormati. Puji syukur alhamdulillah dalu menika kula panjenengan sami saged makempal manunggal wonten dalem menika dalam rangka format kentun doa dumateng almarhumah Ibu Hajah Sri Lestari ingkang sampun marak sowan wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kanthi linambaran waosan surah Yasin, tahlil waos Al-Qur'an, mugi-mugi estu saged mahanani kagem rohipun Ibu Hajah Sri Lestari. Sholawat salam mugi tansah kunjo dateng junjungan kita Kanjeng Nabi Ageng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun beto risalah agami Islam. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, pancen wonten ing tradisi Indonesia khususipun wonten ing tanah Jawi menika adat idi saben setiap ada orang yang meninggal dunia menika tidak lepas dengan berbagai macam runtutan acara. Kados dalu menika dipun wontenaken acara adat inggih menika kentun doa tumrap almarhumah Ibu Hajah Sri Lestari. Awit menapa bilih sejatosipun kula panjenengan sami mangertosi bilih saben-saben awak-awakan kang duweni nyawa purun boten purun pasti akan mengalami kematian. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Pramila kula panjenengan sami dalu menika dipun kempalaken wonten ing majelis Yasin, majelis zikir menika boten sanes nderek ndongaaken mendoakan kepada sesami muslim. Nggih menika kula panjenengan nyuwunaken pangapura dhateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit tiyang menika menawi sampun sedo endikanipun para winasis Bapak Ibu menika kondisi jasadipun nalikanipun jenazah menika sampun dikubur wonten ing tanah 3 hari menika jasad kala wau badhe bengkak utawi abuh 3 hari. Pramila lajeng adat idi tiyang Jawi dipun slameti didongake diwaoske surah Yasin, tahlil, disodakoi, disedekahi atas nama si mayit kala wau. Niku hari ketiga menika badan wadak ingkang dipun tilar raga dipun tilar nyawa kala wau mengalami pembengkakan. Lajeng ketika sampun usia 7 hari kados dalu monten nika, dalu niki 7 hari pasca kematian
badan wadak niku ingkang wonten kubur menika mengalami pecah badan, bledos wiwit saking padaranipun. Sebab enten mriku berbagai macam bakteri-bakteri yang ada di perut mulai tergoncang ketika di dalam perut menika akan mengeluarkan zat asam, zat berbagai macam, akhiripun ndadosaken badan menika bledos menika. Pramila lajeng enten upacara penyelamatan kirim doa 7 harian. Samangke ngantos 40 hari, 100 hari. Pendak pisan, pendak pindho, nyewu lan sak panunggalanipun badan jasad wadak menika akan mengalami sakwise mbledos lajeng daging-daging usia 40 hari menika lekas dipun tedha makhluk tanah, dimakan makhluk tanah, set singgat cacing lan sak panunggalanipun ngantos benjang sempurna ngantos 10.000 hari, 3 tahun lebih beberapa bulan menika. Lah dari proses badan wadak ingkang waune wutuh akan sedikit demi sedikit kembali ke unsur tanah, itu dalam tradisi kula panjenengan lajeng dipun wontenaken penyelamatan. Doa-doa, kirim doa. Lah niku ternyata Bapak Ibu yang namanya untuk kirim doa niku tidak hanya dikenal di dunia agami Islam mawon. Seluruh agama di dunia pasca kematian pasti dia akan mengirim doa untuk keluarganya yang telah meninggal dunia menuju ke nirwana. Nah, yang sanes ngarani nirwana. Nah, kula panjenengan mewastani swarga loka, swarga langgeng. Nggih to, Bu? Pramila nak tiyang ingkang sampun sedo menika diwastani. Lho iki lho. Jenate Ibu Hajah Sri Lestari, jenate. Nate mireng tan jenate. Jenate niku dari tembung jannah. Piyambake tiyang Jawi niku nggadahi pemanggih keyakinan tiyang ingkang sedo dalam kondisi membawa iman, piyambake bakal mlebet dhateng swarga. Mula diarani jennate. Enten malih ingkang mastani ki suwargi. Suwarginipun almarhumah Ibu Sri Lestari lah. Suwargi niku saking tembung suwarga. Piyambake meyakini bilih orang yang meninggal dalam kondisi membawa keimanan dia pasti akan masuk surga. Mula diarani suwarginipun. Ora enek critane iki nerakinipun, mboten enten apa nggih? Pasti suwarginipun. Lah itulah. Sami kula panjenengan sami wonten ing tradisi Islam juga ada memberikan doa-doa penyelamatan pada orang-orang yang telah meninggal dunia. Perkawis dinane arep ditentokke dina kepira, hari ketiga, hari ketujuh, hari ke-40 atau keberapa niku suka-suka kula panjenengan. Dan dilalah adat idinipun tiyang mriki wonten ing tanah Jawi khususipun niku kebiasaan di hari-hari tertentu Bapak Ibu. Kamangka jan-janipun boten kedah hari-hari tertentu. Wong niat ndongake leluhur, ndongake keluargane, ndongaaken tiyang sepuh itu tidak harus pada hari-hari tertentu. Dikala dia ingat segera didoakan. Dikala dia teringat doakan. Pramila lajeng para alim, para ulama, para mubalik dongakno sakbibare salat wajib. Lah niku. Alhamdulillah dalu menika kula panjenengan merengeti menggah sedanipun almarhumah Ibu Hajah Sri Lestari. Ketika kula panjenengan sami sampun kersa nderek juron wewungan, nderek kempal silaturahmi wonten mriki, banyak yang kita petik Bapak Ibu.
jebule wong urip ana ngalam donya kuwi bebasan gur kaya wong mampir ngombe. Jenengan wapun ngunjuk dereng Bu? Mpun. Jenengan nalikanipun ngunjuk teh anget, teh manis niki wau sebentar napa lama? Sebentar. Sak cecepan glegeg mpun. Lah itulah paribasan parianipun tiang Jawi, bebasan sanepanipun tiang Jawi, bilih wong urip ana ngalam donya niku bebasan kaya wong mampir ngombe, bebasan kaya wong nyebrang dalan gede. Wis cepat sekali. Wingi bodo wingi Ariyaya wingi Bu Hajah niku tesih sareng-sareng kalih keluarganipun ngawontenaken halal bihalal. Boten dangu kok lanjeng kapundhut wangsul. Semanten ugi kula panjenengan wonten ing dalu menika suatu saat nanti ugi badhe dipun kersakaken tinimbalan wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa ta'ala. Mbah kapan wektunipun, di hari apa, dalam kondisi bagaimana, kula panjenengan ugi namung nderek antri girikipun. Pramila kula panjenengan monggo nyuwun dhateng Gusti Allah supados kula panjenengan benjang titi wancinipun tinimbalan dhateng ngarsa dalem Allah dalam kondisi memegang iman lan Islam. Nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, kula nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah, kula nyuwun benjang pejah husnul khatimah. Sholawat Badar. Sholatullah salamullah ala toha sholatullah salamullah ala yasin. Kita nyuwun dhateng Gusti Allah, mugi Allah tansah paring ketetapan iman Islam, pinaringan kesehatan, kesarasan yuswa panjang, saged neteping ibadah ajeg jejeg makdeg maknyet istiqomah. Awit nopo Bapak Ibu hadirin jamaah rahimakumullah, monggo kita petani badan kita piyambak-piyambak. Alah, aku saiki wis kepala papat. Alah, saiki aku wis kepala 5. Nggih to? Nah, kaya kula niki nembe kepala sekawan, Bu. Nembe 44 tahun sak putra lagil jenengan. Lah niki. Kula panjenengan nyuwun dhateng Gusti Allah. Ngoco diri, ngoco awak. Deloken manungsa urip ana ngalam donya sing asale enom banjur dadi tuwa. Nggih napa nggih? Jenengan riyin amit nyun sewu. Bapak niki, bapak ibu niki. Riyin rak tesih enom, gagah, ganteng. Bagus. Sakniki pun yuswa pinten, Bapak? 70 pinten? Pun langgeng ta nggih? 79. Alhamdulillah pinaringan sehat bagas waras. Sing maune nom njur dadi tuwa
iku mertandake wis arep mlebu guwa. Mula sing ati-ati kelawan waspada neng donya sawetara aja do sembrono. Le kula panjenengan sakniki sing waune nom banjur dadi tuwa ngelingono bakal esuk mben bakal mlebu guwa. Maksudnya mlebet guwa niku napa, Bu? Masuk liang lahat liang kubur, nom dadi tuwa. Le zaman isih enom rambute ireng bareng wis tuwa njur malih putih. Nggih napa nggih? Kula niki wis metu wane kok, Bu. Ting jrentil nika. Terus niki wae kula gundul. Arep medal uwane iki terus gatele ngurek-ngurek nika. Riyen niku kula maido kali almarhum bapak ibu. Bu, napa nak medal uwane niku gatel? Oh kok lho gatel. Napa nggih? Mosok medal uang oh titenono. Kowe esuk nak metuan ora ya gatele ngurek-ngurek. Ndang kula ngraoske oh iya jebul tenan. Lah niku zaman isih enom rambute ireng bareng wis tuwa njur malih putih. Iku mertandake sampeyan wis arep mula nggone ngamal aja krana pamrih supaya ketrima zat kang maha asih. Kula panjenengan saged ngaca ngilo badan wadak kita piyambak. Rambut ireng dadi putih mertandake sedilongkas wis bakal arep mulih. Lah niku malih zaman isih enom mripate awas bareng wis tuwa njur malih lamur. Nggih napa nggih? Wong kula niki tesih enom Bapak Ibu. Kula niku nyawang mriku niku pun lamur kok, Bu. Bruwet kok kian nonton HP, kok kian nonton laptop tanpa penerangan yang cukup. Lah mula kula teng pundi-pundi sangu kacamata. Niku nak nggih ngepit ben cetha wo kaya ana uang apa ora ngoten niku. Ajeng dinggo ora pede, gembendel. Lah ngoten niku. Lah niku nak bapak niku nggih cetha niku. Tanggal 6 tanggal tua nggih Pak. Wis padang kengko dipilah nang ndi ngoten niku. Zaman isih enom mripate awas bareng wis tuwa njur malih lamur. Iku ngelingake wis arep mlebu kubur. Nggih napa nggih? Mula ana donya aja do takabur. Ayo padha syukur supaya uripe makmur. Niku nggih ngaca badan kula panjenengan piyambak. Mripat awas dadi lamur mertandake meh arep mlebu liang kubur. Mula urip aja do takabur, ayo sujud syukur supaya uripe makmur. Melih zaman isih enom kupinge tengen perso Bu. Walah kuping tengen. Mendengarnya sangat peka sekali. Bebasan tanggane ngentut nonton sebelah niku mireng. Apa meneh greneng-greneng niku mireng saking tengene. Bareng wis tuwa njur malih budhek. Diceluki niku lho, Mbah. Mbah, kula nuwun, Mbah. Sapa kowe? Mbah. Apa? Celuk-celuk ta? Nggih. Lah ngotenipun lekas budhek. Biyen dipanggil alon niku pun mireng, gandeng pun selot sepuh. Nak manggil Mbah Kakung, Mbah Buyut, Eyang Kong, Yang Teri niku kudu bengok. Nak ora bengok jarine ora
krungu. Lah itulah. Iku ngelingake wis arep diideg-ideg. Kuping tengen dadi budheg mertandake awake dhewe dilongkas arep diideg-ideg. Le mula ngibadahe ayo sing jejeg. Salat 5 waktu dilakoni kanthi ajeg. Allahumma amin. Pramila kula panjenengan sami monggo Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, kita ngoco ngilo kahanan badan pribadi kula panjenengan sami. Apa yang perlu kita persiapkan dalam menyongsong kehidupan yang lebih abadi. Kados kala wau kita sampun mangertosi tiang Jawa niku nggadahi bebasan paribasan parian sanepan. Nyawa gaduhan, pangkat derajat sampiran, bondo titipan. Nyawa gaduhan, alhamdulillah kula panjenengan dipun gaduhi nyawa dening Gusti Allah. Kapurih kan ngreksa, kan ngrumat. Ngrumati nyawa kagem napa? Kangge ngibadah, ngumawula dhateng Gusti Allah. Dirumat nyawa gaduhan, pangkat derajat sampiran. Yang sekarang jenengan nggadahi pangkat, nggadahi jabatan, dihormati orang karena Allah masih menitipkan kepada Anda. Mengke kok suatu saat nyawa roh panjenengan dijabut, mboten enten ingkang badhe ngajeni. Aja meneh kok wong liya, bojone dhewe niku lho ora wani ngancani sewengi, njaluk kanca tangga teparo. Contone kula dhewe, kula bojo kula dereng dangu ninggal, kula kon ngancani sewengi ya ora wani, wis kadung dadi mayit kok sapa sing wani. Njaluk kanca tangga teparo ken ngancani. Wacake Yasin, wacake tahlil. Le niku nyawa gaduhan, pangkat derajat sampiran. Nalika tesih urip sugenge bojo kula niku guru. Pangkat derajat sampiran ndang pun seda. Gelare nek tesih urip ya misale kula Wahid Durrahim SPDI, sarjana pendidikan Islam. Gelar niku diperoleh dengan sekolah kuliah. Tapi ketika kita sampun wangsul, gelar kita menjadi almarhumah. Niku mboten sah sekolah, mboten sah kuliah, orang ngetoke ragat, besok suatu saat titi wanci gelar niku sudah kita sandang dengan sendirinya. Nggih napa nggih? Nak riyen kula jenengan ketika hidup kita memiliki akta kelahiran. Benjang Bapak Ibu, ketika kula panjenengan mboten nenten, so ben bakal digolekke keluargane akta kematian. Sebab kula nembe madoske bojo kula niku, akta kematian. Oh iya ya. GIC oh nggih, duren Pak, duda keren. Niku. Ketika hidup jenengan gada akta kelahiran, besok ketika mati jenengan dipadoske akta kematian. Nyawa gaduhan, pangkat derajat sampiran, bondo titipan. Ketika tiang sampun sedo, haknya hilang, wis menjadi hak ahli warisnya. Harta benda yang dia miliki menjadi hak ahli warisnya. Sami bojo kula harta gono gini dadi hak kula kalih anak kula. Istri tidak punya hak. Hanya amal yang akan dia bawa. Mula amit nyun sewu Bapak Ibu, ketika kula panjenengan wis metu sego, monggo lanjut. Wektune ora nyandak 20 menit. Jare kon kurang setengah jam. Oh ya wis. Ketika kula panjenengan riyin melayat takziah wonten kuburan nika enten gelu.
Gelu ngertos, Pak? Lemah sing diuntel-untel songo, pitu, gangsal. Gelu niku lho kali ngono Tole Wahid, wong mati ki gelu bakal gelo ditinggal perkara telu. Apa yang menemani? Saudaranya, hartanya dan amalnya. Saudaranya, keluarganya ikut mengiring jenazah kula panjenengan. Hartanya, mobilnya, wi ambulan. Kabeh sak keluarga nak perlu nganggo nika ucapan selamat innalillahi turut berduka cita ngoten nika. Kembang nika lho sing ditrempelake pinggir dalan ngreget-ngregeti. Bar wis niku wis ora kanggo blas, gur ketok gagah. Wah, jan ketok mentereng. Kabeh ting tremplek. Tapi bare niku ndak ada fungsinya. Hanya dibaca orang yang melayat tok. Nak kok bermaca, nak orang. Oh, iki kok keluarga iki to. Oh, iki kok PT iki to. Gur ngoten tok. Tapi itu tidak memberi kemanfaatan kepada si mayat. Gur patut-patute ikut berbela sungkawa. Apa yang ditinggal? Harta menemani sanak kerabat, mengancani termasuk istri, anak, orang tua. Keduanya kembali wangsul, bondone mobile ya bali ke rumahnya masing-masing, tonggo teparo keluargane ya bali, bahkan bojone jari seiya sekata ya bali. Ya contone kula, bojo kula dikubur ya kula ya wegah kon ngancani teng kuburan. Lek mulih no ana ing kuburan dhewe ya ora wani. Nah, apa yang menemaninya? Namung tinggal setunggal, amalipun Bapak Ibu. Amalnya pramila monggo mumpung kula panjenengan masih gesang diberi kehidupan wonten alam dunya menika, kita perbanyak amal-amal kula panjenengan sami. Wonten nggih Pak Bu nggih? Pun niki pun 27 menit. Mugi-mugi wonten manfaatipun. Saking kula cekap semanten kupat duduhe santen menawi kula lepat nyuwun pangapunten. Numpak kijang bocor ping kalih mugi benjang saged kepanggih malih. Bibi surip tuku klobot, petuk encik tawa roti. Wong urip pancene ya abot, mula ayo becik sing ngati-ati. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq, nasrun minallah fathun qarib, fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.